mrepah ganging sasmita bergeget uku gembel-gembel sak dolita lae-lae mangke Tandara Angkawijaya mengko wigatos ingkang pundi Dinendra Dimanyu mlebet ing wana menika Gus iya Badranaya marmane aku mandingi madaning wana awit aku ngumpaya mendraning Kakang Mas Gatotkaca kang inggih Prinidara katon kondur marang Pringgon Daniwa. Inggih dan inggih. Mongko kula mireng kabar. Kang Raka sak sampunipun pinilih dados senopati. Tumuli badhe dipun kepiyakaken Gus. Kepara Nyatawa Semar. Mula raneh enjing karing Kakang Mas Pringgon Dani. Mahanani duh kitaning para punden Pandhawa. Kang mangkono ayu Semar ndak kanthi bacutake lagu aku ora bakal kundur menawa durung pinanggih lawan Kakang Mas ing Pringgon Dani Semar nggih monggo kula dherekaken Ndara bumi goncang kancing langit kelap-kelap daton lirik kencanging sang maweh gandrung sabarang katul wukir moyak nayek lang-langing dia mangu-mangu
Bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Sawetara gunung lang alas. Wigati aku boleh mangsan. Pirang-pirang dina aku durung mangan mati wetengku. Arep golek buron alas tanpa ana sing kupriwer. Apa padha ndelik sapa karo pawan tengahku. Ojo to sing dikanjengan. Iberi-beran kula ora katon tak sawang. Apa kang pitono saka Gusti kang nyipta jagat. Ya, tak saranteke wae. Abot-abot aku duwe kewajiban moksa marang putuhe ngalas iki. Ya. Ora bakal mandheg nggonku lumaku lamun durung angkok kang tak upaya. Oh, Gusti Kahayita jagat mudra sedhepaken kula. Mugi mentok tetep jan kangge nyambet ing pisang kula Gusti. Bondo lagi. Ya salah. Apa boleh iki Gusti bakal paring pitulungan marang aku. Dalah apa kaya iki setemangsan gua yo apa kalau aku iki Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana pana maragana samirana lan layang Ponto bayu Usi on magulingan limo Bojlang ibri lanat podo cek-cekan om titi yuangkel termani orojo diwang weh mandikus weh tak takoni sopo jeneng di papan ngoro daging aku gue tutup tambuh marang aku balik takon ini dongko so percaya kamu wah iya kalah
junjung jangka teka apa abamu iya aku kang Paureksa ing alas kinanganku Ditya kala tali mangsa iya kowe sapa Murisa ing Plangawati Abimanyu kasihku Abimanyu ya Angkawijaya ana wigaduh pun marang lakuku bilih Angkawijaya bares kures blakotang terus terang aku iki keluwen sabab suwe ora mangan kelawan daging kewan kebenaran petuk lawanku Raden Abimanyu aku njaluk daging wis lampel gitu wis tetes balu pucuk pasrahke marang Sira Tali Mangsa lamun bisa mangan aku bakal selawas murid yen wurung mangan Abimanyu lakon ilang nyawamu wah ya dalah akan bakal tadah cara mangsa kita iki Angkawijaya
jah sang yaksa babar sang Hyang Kamajaya. Palubar laku ning lekah sumpita linuding itung leneng indriya mangu mangun kung kangguhan rimang kulon Bathara Kamajaya sungkem kula dikunji. Iya ya nggih Abimanyu ulun tampa banget ing pesti Taman Waya nggih Abimanyu. Inggih pun dating pamundi kula saengga jimat paripih. Kamajaya anak kula nang padha slamet nggih. Inggih Rama Raja sowan kene sekala sembah sun klunjuk Rama Ismaya. Ya tak tampa Kamajaya. Bekti kula pekulun. Bekti kula pekulun, bekti kula pikulan. Ya tak tampa kabeh Panakawan. Nggih Angka Wijaya kula wonten dawuh. Si raja ngupaya marang bangkene yaksa sebab ulun kang mimba yaksa mau ya nggih. Duh pukulun mawantu-wantu kula nyuwun samudra pangaksami. Dening ngantos kono rasa dhateng paduka pekulun. Ya ora dadi apa nggih Angka Wijaya. Sira bakal menyang ngendi kuluk? Inggih pukulun kula badhe ngupadi murcanipun Kakang Mas Gatotkaca. Pinanggih apa durung? Lho nggih dereng pukulun. Yen mangkono nggih. Ulun paring tuduh dina iki lumaku mengulun bener. Lamun ana cah iya nyodo lanang, yedhi iku cahyane ngrok ing pringgondani ya nggih. Duh pukulun. Ngaturaken dingin penuwun kula dene patusan paripajat jembatan Angka Wijaya. Iya nggih. Wis padha-padha kula Angka Wijaya. Gandeng sampun trocok kepareng kula pamit tulingga badhe lajengaken lampah bekulun. Muga Gusti tansah malaku munggih Angka Wijaya. Kamajaya aku kok njaluk pamit bakal nderek momonganku. Inggih Rama sembah kula ingkang nderek atur Rama bekulun. Kula nyuwun pangestu. Ya, donga dinunga Kamajaya. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nyuwun dhuwit. Aja dadi atimu Bagong, dewaku ora tau nyekel dhuwit. Padake menungsa wae, Gong. Dhuwit ki ora nggawa. Nggo tuku apa dewa kok nggawa dhuwit? Ali-ali nggih purun. Wah, ucap manyang ndi-ndi malah. Bocah ngoli. Iya Bagong aja kuwatir mengko bakal tak paringi. Ulun duwe sepatu nggo neng. Sepatu dewa iki larang lho. Ane ya apa ora sesak sikil pun jeber ngono kok. Ya kok diambake dhewe ngono. Gedhe kaya apa? Basa ngambake pasrahno aku. Wis ora caturan. Punapa mira
paluwapindo wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning sata kakuluruk asauran samono panmeh rahino meko bangkaton sumirat wetan soroting arumo gegancangan gegono temasirna sinaput dening Sumaring Kanang Surya hawa benter momor mendung weh Prabawa goreh ing madyaning wana Parasara nadyanto kalek parandini ing mangke wonten satingkang lagya yoga brata lah menika tawananira Narendra Pringgon dan Jul Prabu Raden Harya Kanukaca ya sang ketuka tapaning Sang Hadipat Maja merbawani gara-gara kayawangan Jungkring Saloka mangkono tatane Hyang Narada kita linut dening pitun
Jamniyah ning talaga kadilangit Mambang tangpas kulan utamaneka Wintang tulya kusumaya sumawur lumrap kang sekar kadijalada kula nuwun dereng dangwal paduka yang kula narada wayah paduka ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahana paduka kula narada perkenjang pak pong waruda gareng wong oh iya nggih kula Harimbat Moja ulun tampa jeneng kita sumrah panjenengan ulun kita apa setuku ya nggih tetuka nuringgi bukulun kacadong tangan kalih kabundi mestaka mugi dados jimat paribih yang bukulun sesampunipun pinarak kanthi prayogi kepareng ing wayah cumadong dawuh wonten iki kados ingkang pundi dene paduka bukulun marwegi patenggan kula lah urusan nggih tetuka marmane ulun marwegi panjenengan kita kula kang sepisan paling pangestu inggih kaping pindho paring weruh marang jeneng kita menawa dina iki kayuwangan njungkiri sanapa ketan gara-gara nggih dene gara-gara mau awit kaperbawan anggo kita teteki ning madyaning wana Parasara kene mar daging kaprasaja kaki apa ta wigatine dene kita kepadhampating raga semedi mladhening ning madyaning Parasara kene nggih tetuka duh eyang pegulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngaturaken wigatosipun anggen kula tapa wonten ing mriki awit menapa jer paduka yang kulun sampun boten kewaran dumateng sedaya ingkang kula gayuh kepara ingkang wayah cumadung keterangan menapa sakinten badhe kasempatan sedaya kula menika pukulun keparing sabda oh iya nggih ya karekaca ulun pitaken ngomong kanggo pambunganing kandha kok nggih. Mbok mundur inggih. Kulup karo kaca. Menawa kita kulup wektu iki nggayuh marang negaraning pangeran yaiku wahyu ning Senopati, rak ngono to. Mundur inggih. Pakar kaluhuran pukulun. Iya yang nggih ya kok. Ulun banget mangayu bagya marang lekas kita iki. Wis kita pilih minangka Senopati Ngamarta banjur ngupaya wimbuhe kekuatan yaiku wujuding wahyu Senopati ngene nggih karo kaca ing tata gelar kita ngupadi tambahing kasuntusan ning sejatine iku mung kepara kanggo nadi marang nasib kita kulup kira-kira trep apa durung kita nyandang gelar Senopati Ngamarta mau nggih yen wis gelar mau mandang marang jeneng kita mesine kita bisa nampa wahyu Senopati nanging lamun gelar Senopati mau trep kita sandang pangeh lamun kita entuk gawe nampa wahyu Senopati lho nggih nggih luhuran Kulun Narada ing menika paring apa pitedah kulun ngene nggih kanggo nadi sepira ketrimaning gegayuhan kita iki ana margane kulup margi pundi ketah kula tempuh yang kulun lah urusan ana iki ana sawenehe ngreksi wektu iki ta ning tepining Bengawan Jamuna sak kula ning anas iki jenenge Reksi Guritna nggih Reksi Guritna kepara nyata Reksi Guritna kepengin gayuh swarga langgeng dheweke kepengin mati nanging ngangel patine kang mangkono kulup menawa kita pinter nuduhake margane Pati Siguritna mau mbok menawa dadi lantaran anggo kita bakal nampa
nugrane widi kowe Senopati karo kaca Srikata sang Gatut Kaca Kinong mapak arapa surupa Pekapira Kresna parta manahar muji saktinira kahing jareng kalanglang semunggar dita inggih Hyang Pukulun kula sendika ngestakaken dawuh yen wis agoh para ayo tetno sak lakuku tumulung dudake papaning Resi Guritno ya nggih soalé kula derekaken Pukulun padang kasrolan pajaring purnaning kekono dasari mangsa katiga menika Sang Hyang Narada ingkang merpeki ing patenggan kula sembah kula kunjuk kulun iya ya lun tampa bektimu Resi Guritno Pukulun wonten wigatos ingkang pundi dene paduka asma kapengak Bajra manggih dhateng pun Resi Guritno Pukulun Resi Guritno apa kita sida nyuwun sarga langing kelawan Jawata nggih ilagar kaluhuran Pukulun sanget ing pengajeng-ajeng kula mugi Pukulun Bathara Guru kasdo mituruti dados penyuwun kula Pukulun kula tak wis paring dawuh to yen ta swarga apa neraka kuwi dudu dewa ingkang nemtokake. Hawit mangerti ya. Dewa iku dudu Gusti kang nggelar jagat lho nggih. Dewa mono ya titah ora beda menungsa. Lan maneh swarga apa neraka iku mung gumantung marang tumindak kita ning donya iki. Ngelingono jeneng menungsa mono bakal ngunduh marang tandurane dhewe. Mula becik urungna wae lekasmu kuwi Resi Guritno. Sang Hyang Narada piye sampun dados pitados ing manah kula bilih ingkang saged nyuwargakaken kula namung para Jawata menawi ngantos dewa mboten minangkani penyuwun kula kelampahan kayangan kula damel sungsang tawon balik oh langaya bocah iki oh iya Guritno yen pancen mengkono kang dadi karepmu iki ana pitukane menapa Pukulun bakal kesempatan sediamu waktu kita bisa
ngasorake marang kadigdayaning bocah kang lemburi iki Guritna. Sigara cangcut merbut ngembak watang ngraposo mungsuh sanggep jojo kantaran bau sakti dingolena prateng lampus sirna madyaning malukun kowe lalayak mula dewa ora gelem minangkani penyuwunku iku jebul wis ngurung jago wiring kuning parat bocah kakak sebesar men tambuh marang aku wong pringgo dari jeneng Kadokaca itu tuku apa kang aran Guritna dasar kampara nyoto Kadokaca ana paran bakal kesempatan antus warga langgeng yen to aku bisa ngasorake marang kadigdayanmu semono uga aku kelakonan untuk Wais Senopati yen to aku bisa nutuhake marang marganing patimu ya klaruta saking dosa sakuru kula ya mutusa sang Sri Papo Kadokaca murang tata maju jolan geni mago ing ayuda nyata si pradigdaya Guritna sontan pikrik yen kongsi lena iki margane pati
Mongso watu mungkul aku. Ayo. Lang-lang indriya mangu-mangu mangun kong kangduhan rimang Priya inggih tutuka pangune kok kejoderan kowe inggih. inggih Hyang Pukulun kula kewirangan Kanjeng Hyang Piye to? kula ngambah ndiri kawonten pangajab badhe maca jangganipun namung kula kuwalet Hyang. Oh, kuwanget. Inggih lah. Aku mau wis paring dawuh to nggih. Guritno kuwi mati nang ngangel patine. Lakar kaluhuran. Pancen ora gampang golek wahyu kok nggih. Iya. Gandeng nggon akal kita ora kecunggah. Prayogane akalmu gunakno nggih. Ulun percaya yen wahyu pinasti dadi jodohmu, mesti ana swara batinmu kang nuduhake marang kemenangan mau nggih. Yo mengestu Sing hati-hati nggih. Ayo maju. Kadangmu padha waranten becik besok ameng demok baris bocah pringgondani aja kayong pinjungan cacamu kena apa kowe ndadak nyembah sedokan ning ngarepku mongko durung bucik kulitmu ora isin kowe duh Sang Reksi mawan tuan kula nyuwun pangapunten dene kula Cemantaka wani kaliyan paduka Sang Reksi kula ngrumaosi dari sepintana kajekten kula menawi katindang kaliyan paduka menika do Sang Reksi Guritno kula sampun ngrumaosi kawon sampun dados watak kula bilih kula sampun ngrumaosi kawon kula kedah dipun pejahi awit menawi kula boten pejah awart anggenipun nandhang wirang ing sandhige sang kula mila monggo Sang Reksi kepareng nugel gulu kula tentangan kalih ikan dipecah kula menika wau dados pancatan anggen paduka minggah ing swarga langgeng Sang Reksi monggo kepareng mejahi leng-lenging triya mangu-mangu mangun kong kandhuhan rimang lerleno tanpa kanin Kaki Prabu Gatotkaca apa-apane yang edan ketali buta wani merjaya marang sira kulup sumurupaya nggih pon kaki iki dudu wong liya tumrap marang sira kulup Gatotkaca aku isih pepundhenmu dhewe kok nggih aku biyen tilas cantrike kengeyang panemban Begawan Manumaya ing pertapang Saptawarga
ngerti ya kula cantri kengeyang ingkang cetaket kuwi cacahe ana 3 siji yaiku Putut Pidak Saka 2 Putut Kapisu Palawa dene katelune iku pun kaki Putut Guritna iki nggih dene Putut 3 mau darbe kewajiban dewi-dewi kula kaya to Kakang Pidak Saka darbe kewajiban rumeksa wilujenging Sang Manumayasa lan memulang ing babagan olah batin Kakang Kapisu Palawa darbe kewajiban rumeksa wilujenging pertapan Nertawu lan kabeh para cantrik memulang ing babagan pasrawungan denipun kaki darbe kewajiban rumeksa ing wewengkon Gunung Saptawarga lan memulang ing babagan kanuragan duh Kangjeng Hyang sesembahan kula mawantu-wantu kang nyuwun pangapunten dene kula wani aben yuda tempat-tempat kula aksi gune pekunden kula iya ora dadi apa nggih jere kabeh mau pancen tak karepake sabab apa awit pun kaki kepengin banget mirsani mungguh tekan ngendi rasa tanggung jawabing para muda ing wektu iki kasunyatane jebul isih ana sisaning budi utama hambek priwara ingkang dumunung ing sira kula Gatotkaca buktine sira nglilakake patimu tinimbang urip mung nandhang wirang iku mono mertelakake yen sira ora luntur ing ngreh kaprawiranmu nggih mongko saiki iki akeh-akehe tinimbang mati alung wani wirangi kuwi tegese kaprawiran wis ora dipersudi kepadha wani ngisin waton blenduk wetenge klimis lambene iku mono dudu wataking para luhurmu kang wis kajemono ing angin ya nggih inggih Kangjeng Hyang apa maneh sira kang dicalonake dadi senopati watak prawira mau kudu tok urung kepi ya kulut aku isih kelingan nalika Kang Eyang Penemban Manumayasa paring piulang marang para cantrik klebu pun kaki wis nate diparingi wewarah yen kepengin dadi satriya kang pinunjul padha hanindakna darmaning satriya yaiku dedamara utawa nganggo obor catur prakara ing pamrih supaya kena kanggo srana mapanake marang darmaning kasatriyane dene obor cacah 4 iku mau kang sinebut Sudira Susila Anuraga lan Sambigana inggih Hyang kados pundi babaripun Kanjeng Hyang mengkene surasane tembung Sudira iku mengku karep wani tumandang kanthi rasa tatak titis lan tanggun datang sumingkir saka saking pepalang lan sambikala najan tinebus kanthi pecahing dada utaing ludira kudu dilakoni kuwi nggih munggo asebut Sudira nuninggi Kanjeng Hyang sing jeneng Susila yaiku bisa mapanake pribadine sadhing papan lan kahanan terta maneh ora seneng ngendak marang gunaning liyan kuwi jenenge susila nuli wadene Hanuraga yaiku mangku karep anut lan ngelingi marang sangkan paraning raga wadene raga iku muhung saka sang suksma kawekas ya mung kudu eling kulup yen kabeh mau ngasifat ganjar melora moka ora neh yen to darbe sifat apes murka lan lali mula sipating prajurit aja sok darbe pambek sapa sira sapa ingsun ya nggih watak adigang adiku-adiguna kuwi wajib diilangi kulup inggih Kanjeng Hyang dene kang wekasan yaiku Sambigana kang werdine wicaksana bisa mawas wahyaning mangsa kala bisa ngempakake nalar lan mekarake budaya pun yang percaya nggih menawa sira bisa ngegulang damar caturwara mau sira kaki lan para satriya mau
bakat nuntun dening Gusti Kang nyipta jagat uga tansah diayomi uripe ya nggih. Lho inggih Kanjeng Hyang. Sembah nuwun sanget peparing sabda ta paduka ingkang nyata ageng sanget pigudanipun tumrap para prajurit utamanipun kewayahipun garwa Hyang. Iya. Kejaba kang wis tak dawuhake ngarep sira uga aja nglalekake marang piwulinging para luhurmu kulub yaiku menang kang tanpa ngasorake weweh ingkang tanpa kelangan ya nggih. Inggih Kanjeng Hyang. Aja lali kulub pribadimu landes ana kanthi sabar atine, sareh pikirane lan saleh tumindake. Menawa sira wis kelakon dadi pangarsa kulub, sira ngenggonana marang sifat telung prakara yaiku siji sipating ratu tegese wicaksana hamek adil para marta. Kaping pindho sipating pandhita yaiku waskita persasat ngerti saduri winarah lan betah prihatin. Ing kaping 3 sipating ngagema wataking sipating among tani yaiku lugu jujur lan ora nggege mangsa ya nggih. Nyekel pangwasa mono aja sok gumunen, aja kagetan, aja nganti aja dumeh ya nggih. Lho landasaning satri sejati iku wis tak sebut ing ngarep aja hadigang kaya dene kancil kang ngendelake akale, aja hadigung kaya gajah kang ngendelake karosane, lan aja hadiguna kaya ula kang ngendelake marang ampuning wisane. Inggih Hyang. Lan oleh ngabdi marang nusa bangsa lan negaramu kudu lelandesan rumangsa melu andarbeni wajib melu anggur kebi lan maneh mulak saling rasa wani ya nggih. Inggih iki kulub mungguh darmaning sadaya ingkang wajib ditindakake nggih Garwaca. Inggih Kanjeng Hyang. Mugi-mugi kewayah saged nindakaken sedaya-dayapun Kanjeng Hyang Resi Guritna. Waton teteken-tekun mesti tekan Kang Sira gayuh nggih. Lho kejaba sapa iku kulub ing tata gelar Poneyang iku nyuwun sargolake marang Jawata ning salugune Poneyang lagi ngupaya wadah kanggo nganyarke ladohan kumeneh. Ya kanthipun kaki nganyarke leban mau kena kanggo pancadan nggonku gayuh kasuwargan jati. Nggih, Garwaca. Pangrasaning Poneyang ora ana wong kang pantes dadi wadhahing pun kaki. Mung kejaba kita kulub Garwaca. Mula nggih apa sekirane ana mulunge ngatimu yen pun kaki bakal manitis marang kita kulub tetuka. Waduh Kanjeng Hyang rumaos nampi pakromatan gesang kula bilih paduka Kanjeng Hyang Guritna kepareng manunggil kaliyan kula. Yen sami lamun nggih tumulipun kaki enggal manunggal marang kita kulub aja kuwatir nggih. Pun kaki ora bakal ganggu gawe marang sira kepara malah bakal sabiyantu marang apa kang dadi gayamu nggih Garwaca. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung sembah nuwun Kanjeng Hyang kula tapi tangan kali iya sapungkuraku muga sira tansah manggi hayu-hayu rayune skala dur kemendak kala sirna kaki lan aja lali jenengku nggonen salawas murid ya nggih.